Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimallahu ta'ala wa nafa'na bi ulumin fid dharain amin. Babu ma yaqra'u 'alal ma'tuwah wal maldugh. Babu tawi iki kubab ma barang yuqra'u kang den wacaake ngalal ma'tuwah. To ma'tuh. Ing ngatasé wong sing owah. Owah iku tegese yo edan, stres. Wal maldugh lan wong sing dicokot kewan kena sengat di apa kena wiso. Ruwainang riwayatake kita fi sahih Khail Bukhari ing dalam sahih lorone Al Bukhari, Imam Bukhari wa Muslim lan Imam Muslim an Abi Sa'id saking Abu Sa'id Al Khudri radhiyallahu anhu qala ngendikan sapa Abu Sa'id Al Khudri intolako budalan sapa nafarun serombongan min ashabi Rasulillah saking para sahabate Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fi safratin ing dalam sebuah perjalanan safaru kang padha nindai sapa ashab ha ing safrah hatta nazalu sehingga tekan ala hayye ning atase lingkungan min ahya il arab saking pira-pira lingkungane wong Arab fastadofuhum mongko amrih suguan sopo rombongan hum ing Arab fa'abau mongko podo ngejarake ngumbar mencuekin sopo Arab ayudayifu ing yento suguh tamu sopo Arab hum ing ashab jadi mampir nenggone salah satu lingkungan utawa perkemane wong Arab nenggono tapi ternyata ora disugoi faludigha mongko den sengat dicokot di apa no apa lah basa jawane iku disengat terkena bisa iku basa jawane apa dintup tawon masa ula nyokot dintup di apa no kenek wiso ula iku jenenge di dipatok iku ya basa Indonesia dipatok ular kenek wisone iku lho ludigha iku kenek wiso terkena bisa faludigha mongko keracunan ngono ae sapa sayyidu dzalikal hayyi bendarane mengkono-mengkono lingkungan berarti ketuane utawa lurae utawa tetuane iku tersengat sesuatu fasa'au mongko usaha sapa Arab lahu kanggone sayyid bikulli syai'in kelawan saben-saben suwiji-wiji layan fa'u ora manfaati hu ing sayyid apa syai'un suwiji-wiji wis diobati rena-rena ternyata bisa mau apa jenenge ora ilang ngono ya faqala moga ngendikan sapa ba'duhum sebagiane wong Arab lau ataitum lamun nekani sliramu kabeh haula irrahta ing mengkono-mengkono rombongan alladzina kang nazalu teka sapa alladzina la'allahum menawa-menawa alladzina ayakuna yen to ana indhum ing dalem ngarsane alladzina apa ba'du syai'in sebagian sangka sesuatu mbok menawa leh jajal iku lho mau ana rombongan sing mampir mau takoni mbok menawa duwe apa jajal di gudak
Mbok menawa dekne duwe tambane. Fa'atuhu mongko nekani sapa wong-wong Arab iku mau hum ing ashabun nabi faqalu mongko padha ngendikan sapa sapa Arab ya ayyuhar rahtu he wong rombongan inna sayyidana sesetune bendaraku bendarane kita iki ketuane ludiga di entup wasayuna lan usaha kita lahu kanggo nindoro bikuli syai'in kelawan saben-saben suwiji-wiji layan fa'u ora manfaati hu ing doro apa syai'un suwiji-wiji kau tambah ini kok mboten saged fahal inda ahadin minkum fahal mongko onoto inda ahadin ing dalem ngarsani salah suwijine minkum saking seliramu kabeh min syai'in saking suwiji-wiji ana sing iso nambani ta ora mbok menawa ana sing iso qala badu mongko ngendikan sapa sebagian ashabun nabi ini wallahi la arqa ini stune ingsun wallahi demi Allah la arqa yakti iso nyuwuk ruqyah basa saiki ne ruqyah ya saka basa Arab ruqyah iku basa jawane suwuk suwuk walakin nanging tetapine wallahi demi Allah laqadis tafna yakti teman-teman mertamu sapa kita kum ing sliramu kabeh palam tudayifu mongko ora podo sugo sapa sliramu kabeh nak ing kita mau aku rono gak mbok sugoi padahal aku iso nyuwuk lho ngono ya carane aku iso nyuwuk kowe nek gelem ya apa jenenge aku mau mrono mertamu gak mbok sugoi blas kok fama ana birakin lakum hatta taj'alu lana ju'lan fama ana mongko ora sapa ingsun birakin kelawan nyuwuk lakum kanggone sliramu kabeh hatta taj'alu sehingga ndadekake sliramu kabeh lana kanggone kita juklan opah. Dene ngono ngene wae daranem tak suwuk tapi aku opahi. Ayo gelem boga fasalihuhum mongko bagusi sapa wong Arab hum ing ashab ala qati'in ing atase nyembelih minal ghanami saking wedhus sembelihna wedhus terusan fantolaka mongko budal sapa salah sijine ashab mau yatfulu nyebul ngalahi ing atase darane wong Arab wayaqra ulan maca alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahis kabiyane puji iku lillahi tetep keduwe Gusti Allah rabbil alamin kang mengirani ngalam dunya sekabehane disuwuk ngono tok diwacakno disebul terus diwacakno alhamdulillahi rabbil alamin buh faka'an nama mongko kaya-kaya nasita ucul sapa ndoro iku mau min iqalin saking ikatan fantolakom mongko bangkit sapa ndoro yamsi mlaku wa malan ora ana bi kelawan sayid qolabatun apa ne lara dadi wis ora krasa lara blas bar disuwuk terus waras ngono wae na'am fa'aufu mongko masrahake hum ing sapa arab hum ing ashab ju'lahum ing opae arab alladzi salahu kang bagusi sapa arab hum ing ashab alaihi ngatasi ladzi wis dikekno ngono wae nyoh tak kei nyoh waqala ba'duhum mongko ngucap sebagian ashab iksimu bagi-bagi ayo dibagi-bagi wong wedhus sembleno wedhus weduse mau durung dikekno bareng ketok waras weduse dikekno terus ana sing usul bagi-bagi ayo bagi-bagi faqala mongko ngendikan sapa alladzi raqa kang nyuwuk la taf'alu aja sik hatta na'tiya sehingga teka sapa kita annabiya ing kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa nadzkura fa nadzkura
Mongko nyeritake kita lau marang Kanjeng Nabi alladzi kana kang ono apa alladzi. Critakno Kanjeng Nabi se oleh taura mangan barang opah suwuk. Oleh taura nyuwuk terus golek opah iku oleh taura critakno Kanjeng Nabi se fananduro iki mau melu hatanatia fananduro alladzi amuruna fananduro mongko nunggu sapa kita alladzi ing yamuruna kang perintah sapa Kanjeng Nabi na ing kita faqaddimu mongko padha marani sapa rombongane ashab ala nabi ngatasi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fadzakaru mongko padha nyeritakake sapa ashab lahu marang Kanjeng Nabi faqala mongko ngendikan sapa Kanjeng Nabi wama yudrika annaha ruqyatun wama lan apa yudrika kok weruh liramu annas dune setune wacanan iku mau ruqyatun iso nggo nyuwuk. Kowe kok ngerti nek alhamdulillah iso digo nyuwuk. Alhamdulillahirabbil alamin iku kok iso digo nyuwuk, kowe kok ngerti. Tsumma qala nuli ngendikan sapa Kanjeng Nabi, qad asabtum. Teman-teman ngenani sliramu kabeh tegese ya wis ora apa-apa. Iksimu bahagia sliramu kabeh wadribu lan dadekno sliramu kabeh li kanggone ingsun ma'akum sertane sliramu kabeh sahman ing saham. Aku kok ya bagi lho ya. Cara jawane ngono Kanjeng Nabi malahan. Niki ya, iki nuduhake betapa para sahabat iki sangat berhati-hati ikhtiyat ing dalam persoalan hukum. Jadi nggawa apa ngono nek durung jelas perintah Kanjeng Nabi tentang hal tersebut, maka ditanyakan dulu kepada Kanjeng Nabi. Oleh taura, suwuk iku oleh taura. Pancen nggone tradisi Islam iku ana beberapa ijtihad atau usaha yang terkait dengan halal sing kaitane karo uripe menungso, ngono ya, uripe menungso. Cuman kadang-kadang karena usaha-usaha iku tidak mendapatkan tempat di dalam masyarakat modern, maka sedikit demi sedikit kemudian hilang. Usaha iku bentuke apa? Bentuke misale ruqyah utawa suwuk. Suwuk iku berkembang dhewe yen, berkembang. Wong ameh lapo-lapo nyuwuk ruqyah. Jadi wacanane iso Quran ya, wong jenenge suwuk iso Quran, iso cara Jawa, iso macam-macam ana nganti hal-hal sing kanggone umume wong iku dianggap sesuatu sing lucu ngono ya. Padahal iku ya suwuk. Disuwuk misale disuwuk macam-macam. Suwuk iku ana tiri-tiri jabang bayi eko. Suwuk ana selaman selumun selamat, ana suwuk dinggo pelet. Niat ingsun amatek aji-ajiku. Oh eko, ana suwuk dinggo juwatos ida batos tum jabarin iku diwaca disebulno ning gone tangan. Ana suwuk dinggo suwuk rena-rena. Cuman ora berkembang karena apa? Karena santri-santri dhewe utawa wong modern iku cenderung menganggap suwuk ora empirik. Empirik iku apa? Empirik iku dianggap ora ilmiah. Makanya apike ning gone pondok sesuk gawe ae password. Pusat studi suwuk, wirid dan aurat. Oh ya. Dadi gawe suwuk iku pusat studi suwuk. Iku mbok gawe empirik iso. Misale ana papat penelitian, Kang. Kowe saben dina maca iki ya. Kowe saben dina maca iki. Ana engko terus golek kucing. Engko terus sing maca iki jajal kucing iku wacakno. Kok efeke padha? Oh, berarti maca iki sekian kali mengakibatkan begini. Iku empirik. Terus digeneralisir. Iku
Zaman saiki empirik iku dianggap ilmiah padha karo obat. Obat iku dijajal. Obat iki kandungane apa? Iki ana lara iki. Dijajal lara apa. Terus dikeki srit. Engko terus dadi empirik. Suwo iku. Nah, justru yang membuatnya menjadi empirik iku ora malah santri. Aneh iku. Suwo iku digawe empirik iku ora santri, tapi wong Jepang. Jenenge Masaru Emoto. Kuwi iku gawe efek suwo. Jadi dene golek banyu terus, tapi dene penelitiannya tentang struktur air, pengaruh suara terhadap struktur air. Iku digawe ning gone Jepang ngono. Dene ana banyu diteleh ning diskotik, sing siji diteleh ning gone sembayangane wong Shinto. Ning gone sembayangane wong Shinto setelah beberapa bulan kemudian diteliti, ternyata struktur airnya sangat bagus sekali. Sedangkan yang diteliti ning diskotik, struktur airnya rusak, pecah-pecah ora karu-karuan. Nah, lebih lanjut ning gone YouTube mbok goleki eksperimen tentang air, Masaru Emoto. Wah, renorno. Aku dhewe wis tau njajal soalnya. Sego, nek aku njajal sego, efek suwo. Iku empirik. Suwo, aku sego dari apa jenenge? Sing digo gawe sego iku jenenge apa le? Magicom. Dari magicom yang sama, dari sisi yang sama, tak adai telung plastik. Wes, masing-masing perlakuane beda, perlakuane padha nyimpene ning tempat yang sama. Sing siji diwacakno asma-asmane Gusti Allah sing apik-apik, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Selama 1 menit tiap hari, 1 bulan. Sing siji, sing nomor loro di emprehno. Yang berhenti itu bilang, ah, sekarang pemboh, sekarangmu, karpem dewe, karyo, pokoknya bangsa ngono-ngono itu selama 1 menit. Sing siji nih dipisah-pisahi selama 1 menit. Ancok, wes, renorno selama 1 menit. 1 menit tiap hari disimpan di tempat yang sama. Efeknya apa? Bosoke beda. Aneh ya, plastiknya padahal podo. Plastike produke padha ikune padha. Sing diwacakno asmane Gusti Allah, ya bosok tapi rupane mau terima kuning ngono to. Ambune ya mau kecut-kecut sithik. Sing siji sing diemprehno rupane ijo, rada ijo. Ambune kaya entut lah. Wis-wis kaya entut. Sing dipisah-pisahi sego mau bosoke nemen rupane wireng, ambune kaya peceren. Badek-badek wis ah. Nah, iki kan berarti ruqyah iku. Ruqyah, suwo iku sesuatu sing empirik. Makane kowe gawe yo password. Oh, password pusat studi suwuk wirid dan aurat doa-doa. Kowe gawe penelitian-penelitian tentang efek donga. Ndik biyen ana selain ruqyah ning gone tradisi Islam ana wifik. Ana wifik. Ana wifik iku yo, wifik iku rajah iku. Ditulis. Ndik biyen gawe huruf tambah-tambahan. Wis tau diwarai hisab itu lah. Kotak cacahe 3. Kotak cacahe 3 ditambahno mendatar engko cacahe 15, mendatar kene cacahe 15, kene cacahe 15. Miring ngene ditambahno 15, kene 15. Angkone engko dirubah nganggo huruf. Abjadun hawazun hatta yaqulamanun sa'afazun tata'un niku. Iku kan hitungane siji nganti atusan niku, engko dilebokno ning gone kono, engko terus dadi disimpen ning kopiah. Saiki saya usah berani pondok. Rokok ditulisi rajah iku mau. Rokok sukun tapi rasane samsu. Ngono iku deviene. Ana utawa rokok apa? Rokok tekik nglinting dhewe. Sret, ngono terus ditulisi rajah iku mau. Cet nganggo pen bak po samsu tulisi. Mono rumuse engko disumet rasane kaya samsu. Dibian cah santri ngono iku kreatif. Mulane cah wedok-wedok dibian cah santri wedok wedi nek ana cah lanang kok ngerokok iku wedi. Soale ana pelet rokok iku ya ana tak kandhani ati-ati kowe. Jadi rokok ditulisi ngonoan disumet. Kok ana bocah wedok melu ambune rokok. Wah, bengi semerintil tak kandhani. Oh, kuelingan terus. Iku ana, iku mbok gawe penelitian, ana wifik ya, ana ruqyah, ana wifik. Ana ana liyane neh. Macem-macem. Lah iki
hamdalah fadohaka mongko gujeng sapa annabiyyu kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam madza utawi iki ku lafdzun lafat lafdzu riwayatil bukhari lafat riwayate al bukhari wa ya tawi mengkono riwayat iku atamur riwayati luweh sempurna sempurnane pira-pira riwayat wa bi riwayatin lan ing dalem setengah riwayat faja'ala mongko ndadekake sapa ba'du ashab yakra'u maca umal kitabi ing patekah wa yajma'u lan nglumpukake bizakihi kelawan idune wa yatfulu lan nyebulake nyebul sapa ashabikum mau fabari amangka pungkas sapa arrajulu utawa waras sapa arrajulu wong lanang. Wa fi riwayatin lan ing dalem sawene riwayat fa amara mongko memerintah lahu fa amara mongko perintah sapa sayyid lahu kanggone wong sing nyuwuk bitalathina syatin kelawan 30 syatan apane wedhus kultu ngendikan sapa imam Nawawi qaulu pengendikan wa ma bi qolabatun wa ya utawi qolabah iku bi fatil qaf kelawan fatai qaf wal lam lan lam wal ba lan ba al muahidah lan sing titik emok siji ay waja'a tegese penyakit loro ay waja'un tegese loro ya wis ora ana lorone makane gawe nyatane jaman saiki ya akeh kok bisnis ya iku sapa songgleng iku songgleng bakulan madu nyatane ya laris ngono kok madu semburiah campur idune ndekne iku menawa. Iku mandi nek pas ndekne tangi turu ngono iku bar ngowoh-ngowoh turu ora sikatan. Iku terus go nyuwuk iku wah manten iku. Ya Allah. Tuh. Ana bakul ana dilalan ning Jakarta iku ana kan ning Jakarta wis usum nganggo CCTV ning arep omah. Dilalan ana bakul bakso dipeseni bakso. Terus baksone iku bar diudek. Terus bakso ini didoni cuh. Ya no, jadi ini bakso ini rasanya enak terus. Ini ku ya no. Jadi ini sing tukurono mesti kepengen mangan bakso ini terus. Iku ruk ya. Ya nganggu ini paitannya apa? Paitannya itu. Nah saiki pertanyaannya, ini ono wong mocone ora fase. Ono wong mocone ora fase. Tapi kok suwe mandi? Wong sing fase, suwe ora patek mandi. Sebabnya apa? Ana wong fase alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim sing siji maca ne bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iku malah mandi mergo kemantepan sekali lagi mergo apa kemantepan wong nek mantep iku apa-apa iso makane apa dengi idil fata hasbah di kodirufi wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi kowe nek ora mantep ya ora kasil mulane mantep. Nah, aku duwe kanca ahli ruqyah nangis-nangis mergo pas ruqyah ngono iku dene maca nganggo mik dilala ora fase sing diruqyah kampunge kampung santri biasa maca Quran pas maca ayat bareng-bareng dene ora fase babar blas dawa cendeke kliru kabeh terus diprotes Pak sing diruqyah iku minta tolong yang baca diganti saja. Wah, bacaannya salah semua itu enggak fasih babar blas. Sedene nangis-nangis marani ning genku. Ning gone publik ya, Gus. Lah terus gini yo. Lah ngene iki mateni pasaran sesuk gak ono sing. Lah terus alah ngene wae lo tak kandhani yo iku pancen kabeh wong iku duweni sisi dewe-dewe awakmu iku pancen nggo apa dinggo nyuwuk ngono ya dinggo nyuwuk dadi sing penting ora seberapa fasehnya tetapi seberapa mantepe tapi apik eneh nek mantep campur faseh ngono ya lha sing maca Quran iku butuhe fasehe sing dinggo maca-maca do maca Quran iku iku butuhe fasehe tapi alangkah baiknya fasih campur mantep ngono ta akhire terus ini manduk-manduk ya wis sing apik yo sampean
bijekno antuk maca iku, bijekno karo bareng dibijekno tenan terus dene marane. Bareng aku fasih malah ora mandi kok, Gus. Ya wis karepem kono. Jadi kudune pancen ya ana bidange dhewe-dhewe. Wa rawaina ngriwayatake kita fi kitab Ibnu Sunni ing dalam kitab Ibnu Sunni an Abdurrahman bin Ubay bin Abi Laila. Abdurrahman bin Abi Laila an rajulin saking wong lanang an abi saka bapake kala ja'a rajulun teka sapa wong lanang ilan nabi maring kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam faqala inna akhi sedune dulurku lanang waja'un iku lara faqala mongko ngendikan sapa sapa kanjeng nabi ngendikan kanjeng nabi wama waja'u akhika wama iku apa wajau akhika utawi lorone dulur mulanang kala bihi lamamun bihi kenek dulurku lamamun utawi apa gleleng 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 itu ya ya rotok-rotok mambuidan kala ngendikan kancing nabi fab'as mongko kirimo bihi kelawan akhika ilaya marang ingsun gorene lah wis ngendikane kanjeng nabi gorene gorene faja'a mongko teko iki apalno iki tulis engko nek wis nek wis bareng ngaji tulis ayat-ayate sing disebutno iki terus mbok engko suwuk dadi luput-lupute kowe muleh kok ora payu untuk ngaji dadi tukang suwuk faja'a mongko teko sapa wong iki nambani wong edan ya nambani wong edan wong stres wong sing gleleng iki tambane faja'a mongko teko sapa wong fajalasa mongko lungguh baina yadaying dalem antaraning kanjeng nabi tegese ning ngarsane kanjeng nabi faqara mongko maca alai ngatasé wong sapa nabi kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dadi wong iku diwacakno kanjeng nabi nomor 1 sing diwacakno yaqara alaihi nabi fatihatal kitab ing al-fatihah. Al-Fatihatu lima kuriat lah. Fatihah iku kanggo apa wae sing awakmu kepengin. Nek biyen Mbah Mus iku tahu. Kebanan ning gone Demak kono. Zaman Demak, Semarang Demak iku durung ana tembel ban. Kiwa tengen isine kali, ya le. Ora ana tembel bar ban babar blas. Dilalah kebanan nyupir dhewe. Mobile zaman semono mobil ngonoan. Apa jenenge? Jimny. Mobil Jimny 4WD rupane biru bisa eling aku. Kuwi iku isih peteng jaman semono, bareng tekan tengah ora-ora, tengah-tengah iku kebanan padahal nyetir dhewe. Terus Mbah Mus golek-golek ning kono ning gone mobil jebule ya ora ana kunci ban. Wis ora ana kunci ban, ban serepe lah ana Jimny iku ban serepe ning gone lawang guri ngono. Terus karo Mbah Mus diwacakno Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Loban sing kuncinan iku mau, iku nganggo tangan iso dibuka. Ser ser papat-papate. Terus diganjel ngono tok. Diganjel terus diganti nganggo ban serep. Dikencengi nganggo tangane diwacakno Fatihahne. Wes tekan Semarang sesuke terus lagi ditempelno. Sebareng kondur, wah bareng kondur pengumuman. Abah ditimbali di golek yo tak duduh aku duwe suwak anyar diwacakno Fatihah. Wah wis ditonton wong akeh. Bismillahirrahmanirrahim. Dibuka jimnine. Ora iso obahe ora. La ilaha illallah. Ras itu wis ilang ilmune. Ternyata yo kadang-kadang kudu kepepet barang kaya sing tak kandakno winganane iki. Dadi nek kepepet iku biasanya metu dhewe. Ya Allah. Nah, kepepet iku metu. Aku iki namanya dikepruki karo tentara zaman demo-demo tahun 96. Kuwi ku UGM diserbu karo tentara. Wah, aku delik ning gone ngisok ning gone apa? Peceren-peceren kaya pengarepan iku lho. Kudune konangan ditembaki tas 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 tas. Nembake nganggo peluru peluru apa jenenge? Peluru kapur apa peluru karet. Sehingga do bubar saka gone kampus ditembaki zaman demo-demo tahun 96. Aku delik ning gone peceren. Terus aku mantep maca sumumbukmun umyu fahum layar ciun sumumbukmun umyu fahum layar ciun bolak-balik pokoke tak waca iku terus sumumbukmun. Suah kudu nangis sayang. Kuwi ku riwari wis mono akeh nganti upacara apel bar
iku yo ngidai barang ana sing ngidai aku. Lho yo ra konangan kok. La ilaha illallah. Iku ra konangan mencolot barang mencolot semono iku. Aku iso mencolot semono iku. Nek kepepet tapi yo. Sumumbukmu mencolot war. Walah la ilaha illallah. Jadi kudu kadang-kadang nyuwuk kepepet. Tapi iki mbok waca ae Fatihah iku lima quriat lah. Naam mbok wacana Fatihah. Fatihatal kitabi ing Fatihae kitab wa arba'a ayatin min awali suratil Baqarah. Berarti tekan alif lam mim dzalikal kitabul la raiba fihi talil mutaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata mimma razaqnahum yunfiqun. Patang ayat songko awale surat Baqarah. Ya, wa ayataini lan rong ayat min wasatiha saking tengahe surat Baqarah ayat 120 piro berarti bagi loro 120 telu 120 papat mendong apa 125. Wa ilahukum ilah wahid la ilaha illa huwar rahmanur rahim inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil lail saat piturute. Wa ilahukum la utawi pangerane sliramu kabeh iku ilah wahid pangeran sing moho tunggal la ilaha ora ana gusti kang patut sinembah kelawan hak iku maujud illahu angin gusti Allah ar-rahmanu zat sing moho rahman ar-rahimu zat sing moho rahim inna stuhne fi khalqis samawati ing dalem penciptaane pira-pira langit wal ardilan bumi waktu ta'asa teruse iku hatta faroga sehingga pungkas minal ayati sanging ayat. Berarti apa ae mau Fatihah cateti yo engko tulis ning gone kertas apalno iku sangu nggo nyuwuk nek perlu gawe tuku dhewe kowe nek songgleng dodolan madu semburiah wah kowe engko gawe merk dhewe dodolan madu ruqyah nabawiyah wes keren iku eh kalah dene trimo semburiah musuh nabawiyah bangsa Kanjeng Nabi kok piye top. Hatta faroqo sehingga pungkas minal ayati sangking ayat wa ayatil kursi wa ayatal kursi lan ayat kursi waco ayat kursi wa thalata ayatin lan ing telu biro-biro ayat min akhiri suratil Baqarah sangking akhiri surat Baqarah lillahi ma fis samawati iku ya iku diwaco wa ayatan lan sa ayat min awali surati Ali Imran sangking surat Ali Imran seayat wa syahidallahu annahu la ilaha illahu wa ila akhiri ayat lan ayat syahidallahu nakseni sapa Allah Gusti Allah annahu sunni Allah la ilaha ora ana gusti kang patut sinembah kelawan hak illahu anging Gusti Allah ila akhiril ayat tumekane akhire ayat wa ayatan lan ayat saayat min suratil a'raf sangka surat a'raf inna rabbakumullahu alladzi khalaqas samawati wal ard inna sdune rabbakum pangeran ira kabeh iku Allah Gusti Allah alladzi khalaqa kang nyipta sapa alladzi as-samawati pira-pira langit wal ardi lan bumi. Naam. Engko percobaan sik ya leh percobaan ya kang kowe tak angkat dadi ketua password pusat studi suwuk wirid dan aurat doa-doa judulnya password pondok pesantren TPI golei konconem sing gleleng ya leh akeh leh ya wong jarene taklim iku aljununu fununun edan iku yo macem-macem sing akeh kancane mestine edan wedoan ya leh ya pirang-pirang wong waya prainan ngene ya utawa cawe itu golei cateti sapa wae kok terus kon maju siji-siji wacakno iki kabeh ayatul waras taura jajal ya lah ya utawa kedanan lak macam-macam ana kedanan wedoan kedanan HP kedanan bal-balan kedanan apa neh kedanan sing kedanane apa wayah ngene iki kedanan apa kedanan duwe iku wakeh nek jaman saiki la ilaha illallah iku wacakno ae wong aljununu fununun edan iku ya macam-macam. Naam wacakno iki engko percobaan engko nek waras aku kabari ya waras iku nek mbok waca model piye kowe wudu sik karo ora wudu terus ana neh kowe engko bengine salat kajat sik terus maca ayat-ayat iki percobaan dengan beberapa kondisi engko sing paling mandi macane nek wayah piye
Naam wa ayatan min suratil mukminin lan sa ayat songko surat al mukminin. Fata'alallahul malikul haqqu la ilaha illa huwa rabbul arsyil karim. Fata'ala maulur mongko maulur sapa Allah Gusti Allah al maliku zat kang rajani al haqqu zat kang hak la ilaha ora ana gusti kang patut sinembah kelawan hak iku maujud illahu angin Gusti Allah. Rabbul arsy kang mengerani arasy arka al karim kang kang mulya. Wa ayatan lan sa ayat min suratil jin songko surat jin. Naam. Jadi iki wakeh banget ya. Ora apa-apa. Wa annahu ta'ala wa annahu lan stune wa annahu ta'ala stune Gusti Allah Ta'ala mulur sapa Allah jaddu rabbina iku bangete pangerane kita ma matakhadha sahibatan. Ora ngalap sapa Allah sahibatan ing bolo wala waladan lan ora anak. Wa asyara ayatin lan 10 pira-pira ayat min surati Shaffat min awalia songko kawitane surat Shaffat 10 ayat. Wa talatan lan 3 min akhiri suratil Hasr saking akhiri surat Al-Hasr. Wa kul wallahu ahad lan kul wallahu ahad wal muawwidzatain lan kul a'udzu birabbil falaq kul a'udzu birabbin nas. Nah, iki dungane wae ya. Ora apa-apa, tulis ning kertas, tulis si kabeh, gak usah mbok apalno, tulis si kabeh, engko percobaan golek. Golek kowe nek kasil, wah jos kowe. Jos, gak usah gawe pondok kowe. Mulai langsung gawe, gawe plang sing gedhi. Menerima pasien edan. Oh, kedanan nomor, kedanan apa jenenge? PK. Oh, ono kabeh, langsung suwuk nganggo iki. Bismillahirrahmanirrahim. Suwuk. Iki suwuk ngobati wong edan. Nek perlu gawe ya. Aja krungu songleng iki, kowe kulaan madu dhewe. Kulaan madu wacano iki. Kok kayak iklan madu obat gila. Menawa kok laris menawa. Ya Allah. Ya Pak Akil iki ame tutulan. Madu kuik-kuik. Qultu qala ahlul lughah. Qultu ngendikan sapa ingsun Imam Nawawi qala ahlul lughah ngendikan ahli logat al-lamam iku tarfun puncak minal jununi saking edan. Yalumu ngenani wil insani kelawan insan wa ya'tar yahu lan apa ngowah gawe owah wa ya'tar ya wa ya'tarihi ngono ya ulan ngowahi gawe owah apa lamam hu ing wong dadi sing sesuatu sing dadekno edan. Naam saiki akeh wong edan. Edan pangkat, edan jabatan, akeh ana edan edan kiai jenenge mutakayi, ana ya mutakayirah mutakayi. Mutakayi iku sah bangeten kepingine dadi kiai, iku jenenge mutakayi, sok kiai. Duwe anak barang anake diundange ora diundang jenenge saking mutakayine, diundange Gus. Gus, masa. Ngundang bojone ya ngono, ngundang bojone ora bu utawa mbok utawa dik ora. Bunyai. Wes. Iku al mutakayyi. saking kepingine dadi kiai. Naam, naam iku pencitraan ya, naam ora apa-apa, ora apa-apa, iku edan. Ya kudu ngono, ana wong edan terus ning gone YouTube, waduh terus misah-misah. Ngono iku ya repot. Repot misah ngalor ngidul saben wong dipisoi. Wes bar misah terus astagfirullahalazim, masyaallah terus misah neh. Apa-apaan? Maksudnya piye? Ngono iku ya payu kok ya. Sing seneng ya akeh, kowe ya seneng ya. Ya ora apa-apa, dunyo kudu ana ngono ne. Nek ora ana ngonone kurang lucu dunya iku, kurang menarik. Engko lucu-lucunan ae. Warwainan wa'taki kita fi sunani Abi Daud ing dalem Sunan Abi Daud bi isnadin sahihin ing dalem isnad sing sahih. An Kharijah bin Salat.
An ami saking pamane kala ataitu nekani sapa ingsun an nabi ing kanjeng nabi fa aslamtu mongko uluk salam sapa ingsun sumarojak tu nuli bali sapa ingsun famarortu nuli keri-keri ketemu sapa ingsun ala kaum ning atase kaum indaum ing dalem ngarsane kaum rajulun wong lanang majnunun sing edan musikun ditaleni dicancang bil hadidi kelawan besi berarti dirante faqala mongko ngendikan sapa ahlu keluargane wong lanang sing edan mau innana astune kita hudisna nyeritake la hudisna den critani kita anna sahibaka astune sedulurmu hadza iki kojaat teman-teman teko bi khairin lawan bagus fal mongko ana to indaka ing dalem ngarsane panjenengan saiun suwiji-wiji tudawihi sing dinggo nambani wong sing edan iku mau faraqaitu mongko nyunguk sapa ingsun ing wong edan bi fatihatil kitab kelawan fatihae kitab kabari mongko waras sapa wong sing edan fatuni mongko weneni ing ingsun mi atasatin ing 100 pira-pira wedhus ya 100 pira-pira wedhus fataitu mongko nekani sapa ingsun annabiya ing kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fakhbartu mongko ngabarake sapa ingsun hu ing kanjeng nabi faqala mongko ngendikan sapa kanjeng nabi hal illa hadza ana to illa hadza angin iki wis mbok critakno kabeh mok mbok wacana iku tok ngono maksude ya mbok wacana patikah tok wa fi riwayatin lan ing dalam sawene riwayat hal qulta ghaira hadza ana to qulta ngendikan sliramu ghaira hadza ing liyane iki dadi mbok wacana fatikah ngono tok la kultulak mboten jeng nabi nggih mok niku tok kula wacake niku tok mboten enten liyane kala ngendikan sapa kanjeng nabi khudza gowo mau kowe dikei diopai wedhus 100 fala amri mongko demi umurku laman yakti wong akal mangan sapa man birukiyatin sebab nyuwuk iku batilen sing batil walakot akal ta yakti teman-teman mangan sapa sliramu birukiyatin hakin kelawan rukyah sing bener naam ya naam ana rukyah batil ana rukyah sing hak mergo ngene ya mergo Gusti Allah iku mulang Nabi Adam nah mulang Nabi Adam iku apa jenenge iku kabeh diulang nang nggone Nabi Adam. Jadi Nabi Adam memiliki pengetahuan yang luar biasa termasuk persubuhan dan segala macam lah. Tapi pada saat yang sama musuhe menungso jenenge iblis iku salah satu tokoh sing sadurunge ya juaduk. Dene yo ngajari persubuhan terus suwuk sing wulangane iblis iku dienggak engkono sithik. Masalahe saiki. Masalahe ana makhluk sing yo merguru karo Nabi Adam, yo merguru karo iblis, akhire campur-campur ora karu-karuan. Dadi ana ruqyah sing batal iku yo ana. Umpamane apa umpamane ana? Misale ana Quran iku ning gone kono ning gone Turki jarene iku ditulis nganggo getih asu ireng. Getih asu ireng dienggo nulis Quran. Quran cuwili-cili iku, kok terus Qurane dienggo apa jenenge? Dienggo macam-macam, dienggo ilmu hitam ana. Utawa ruqyahne misale njipuk apa ngonoan iku pocong. Tali pocong wong sing mati malam apa ngono iku ya ana. Lah iku batal, batal ngono iku batal. Tapi nek sing nganggo Quran diwacakno nganggo basa Jawa ngurine Quran ngono iku ya waras. Lah nek awakmu andalane apa karean? Andalane nahwu, ya ora usah aneh-aneh kowe nyuwuk. Sing penting kowe mantep ngono ae. Wong Mbah Khalil Harun iku lah Mbah Khalil Bangkalan. Mbah Khalil Bangkalan iku ya ahli nahwu, senengane Alfiah. Iku diparani wong lapor, kula gadah sawah-sawah kula niki wayahe panen. Biasane kula mboten melu panen soalnya dipaneni kali tiang-tiang. Maksude piye? Dicolongi kali tiang-tiang. Ah, gampang. Sawah putri. Wacakno koma zaitun.
Ngoten iki. Yo muter sawah semono ambane diputeri wiridane koma zaitun maling anggar mlebu ken kono kok ame maling jipuk parine wong lek mau ngatek ngececeng ora iso piye-piye. Koma zaitun. Lah wong tanine wong api antanine morone ning gone Mbah Khalil, Mbah niki pripun? Sawah kula kebak wong. Lah kok kebak wong nggih do ngatek ngeten iki, kula gugah do gak saged mau saged mripati yo ngene-ngene tapi ngatek ngececeng. Yalah gampang. Pripun niku carane maraske maling-maling niku? Zaitun kok imun. Terus diwacana Zaitun kok imun, Zaitun kok imun, buh Zaitun kok imun, buh waras kabeh. Oh iku dipian ono santri kene jajal. Kiai Khalil kan duwe wit pelem ning gone kono, sing saiki tinggu apa? Tinggu komputeran niku lho, iku pokok peleme wakil lah. Wayah patang gemrandul ngono. Terus ono bocah kene sing iku koma Zaitun niku, koma Zaitun, koma Zaitun, koma Zaitun, koma Zaitun. Lah sesuke iku ono wong wedok nangis-nangis moro ning gone moro ning Kiai Khalil. Madosi Kiai Khalil, sowan Kiai Khalil. Ono pripun Bu? Niku napa jenenge bojo kula? Lho bojone kene napa? Bojo kula niku tenggene niku tanahe jenengan kula takok-takoke niku kebone jenengan ngendikane. Kebon apa? Niku kebon pelem. Lah kene ya. Lah bojo kula niku gleleng teng mriku mawon kula jak mulih mboten purun kok jerene gak ana dalane. Lah bojone lah napa? Duka terus bocah dalem ngono ditimbali Kiai Khalil. Jeng-jeng. Tilih jajal apa? Jebule iku mau ana bocah kene kon Joko pelem daripada Joko pelem dekne kesel terus disuwuk iku tinggal mulai pondok ditinggal turu ngono sesuai ora ditilihi. La ilaha illallah. Suwe koma Zaitun iku mau eh. Hati-hati kowe yo. Iso ben mam kaya ngono. Suwuk koma Zaitun anti maling. Oh mam puteri wacana koma Zaitun Naam rawainang riwayatake kita fi kitab Ibnu Sunni ing dalam kitab Ibnu Sunni bilafdin ahor kelawan lafaz sing liya wa ya utawi mengkono iku riwayatu ukhra iku riwayat sing meneh li Abi Daud kedue Abi Daud kala ngendikan Abu Daud via ing dalam riwayat an kharija sanging kharija an ami sanging pamane kala akbalna akbalna nemoni kita min aindin nabi saking ngarsane Kanjeng Nabi fa'ataina mongko nekani kita ngalahaye ing atase lingkungan minal Arab saking wong Arab faqalu mongko padha ngendikan indakum dawa kuwe duwe obat fa'inna mongko sedune indana ing dalem ngarso kita ma'tuhan wong edan fil quyudi ing dalem pasungan faja'u mongko padha teka sapa Arab bil ma'tuhi kelawan wong edan fil quyudi ing dalem pasungan dipasung faqaratu mongko maca sapa ingsun alai ngatasé faqaratu iso faqaratu gak ngerti aku riwayate piye faqaratu mongko maca sapa ingsun alai ngatasé wong edan Fatihatul Kitabi ing Fatihah kitab salasata ayamin ing telu pira-pira dina gudwatan waya esok wa asyiatan lan wayah sore esok sore tak wacana Fatihah ajma'ung lumpuake sapa ingsun bizaqi kelawan iduku sumaat fulun li keri-keri tak sebulno dadi esok sore dene maca Fatihah billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim maca Fatihah terus sore-sore idune dikelompokno terus didokno niku ne wong edan iku mau ya naam yot besok nih ana wong edan liwat cekel piye yot eh jajali yot tambani kowe yot niku nek waras wah Mbah Suyut ngono eh iya jajal sing mantep tapi aja jajal-jajal mantep ngono fakaan nama mongko kaya-kaya nasito sehat min ikolin saking talenan fa'atuni mongko menehi sapa Arab ni ing ingsun julan ing opah dikai hadiah fakultu mongko ngendikan sapa ingsun la om boten fakalu mongko ngendikan sapa wong Arab salin nabiya
takono ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fasaltu mongko jal nyuwun pirsa sapa ingsun ing Kanjeng Nabi faqala kul pangano fala amri mongko yakti demi umurku man uang akala mangan sapa man biruqyatin batilin kelawan rukyah sing batil lakot yakti teman-teman akal tamangan ilis liramu biruqyatin kelawan rukyah hakin sing bener kultu ngendikan sapa Imam Nawawi hadzal ammu ikilah paman ismuhu jenenge paman iku ilaqah tubnu suhar ilaqah bin suhar wakila lanjut ngendikake ismuhu jenenge am iku Abdullah Abdullah ya iki jeneng-jeneng ning kene penting kowe sampeyan duwe anak tafaul ning kene jeneng-jeneng iki kowe maca jeneng-jenenge wong apik ya nyebut jeneng-jenenge wong apik iku kuwi iku berkah ya akeh ngono ya ya dadi nyebut jeneng asma asmane wong apik iku berkah akeh apa nenek kue tafaul, ono tafaul, yo ono misale tafaul itu penting karena iku ku biasane tembus nih gue nih bucai tembus umpamane apa umpamane contoh sing konkret ono wong iko jenenge oh ahli Quran salah satu ahli Quran sing nih gue nih Medina iku ono sing jenenge Atok nih gue nih iku yo ono sing jenenge Atok nyatane nih gue Rembang ono jenenge Pak Atok, iku ya ahli maca Quran ya lah ya, berarti tembus karepe Pak Ane. Makanya nih ngai jeneng iku gak usah sing aneh-aneh, ngai jeneng aneh-aneh. Naam, ngai jeneng serengenge cemleret neng wetan, undang-undangan nih sopo wetan, tan. Tiga i jeneng sing ngene iki, jadi gue lek jeneng-jeneng sing kira-kira ono tafaule. Kanti dungo muga-muga kesolehane wong-wong iku mau sing jeneng-jenenge wis karuan iku mau iku tumurun ning gone keturunanmu. Rawain nang riwayatake kita fi kitab Ibnu Sunni ing dalam kitab Ibnu Sunni an Abdullah Ibnu Mas'ud saking Abdullah Ibnu Mas'ud ana qira'a ana ustune Ibnu Mas'ud qira'a maca fi uduni mubtali ing kupinge wong sing kena fa'afa komo nyebul sapa Abdullah ibnu Mas'ud faqala lahu mongko ngendikan lahu marang ibnu Mas'ud sapa Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam maqara'ta fi uduni maiku apa qara'ta sing maca sapa sliramu fi uduni ing dalem kupinge wong iku qala qara'tu maca sapa ingsun afa hasibtum annama khalaqnakum abatha wa piye terus e wa qala afa hasibtum anna khalaqnakum abasa wa khalaqnakum lalia afa hasibtum anata nyono sliramu kabeh ana mastune ana makhalaqna engstune nyipta panjenengan ingsun Gusti Allah kum ing sliramu kabeh abasan orang dinggo apa-apa sia-sia ata farogho sehingga pungkas min akhiri surah ing saking akhiri surat faqala Rasulullah mengendikan sama Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam lau anna lamun setuhune rajulan wong lanang mukinan sing mantep qara amaca biak lawan ayat afa hasibtum annama khalaqnakum abatha wa khalaqnat satruse iku mau ala jabalin ing atase gunung lazala yakti gingsir apa gunung jadi gunung aja bisa disingkirkan nganggo ayat iki ya cocok iki digo nyuwuk naam iki suwuk paling top afa hasibtum annama khalaqnakum abatha niku sak teruse iku waca nek dinggo persuwan babu mayu awwazu bi sibyanu qala wallahu alam bisawab alhamdulillahi rabbil alamin.